selendang mayang yang dipakai anak gadis kesayangan diciumi dibelai dikasih sayang omanya hidung aku rambutnya dihemat panjang.
Putri Sari Nanti Putri Surti kau puncak dewi kau puncak dewi Lihatlah sang dewi bernanti Ucapku Putri Sari Nanti Sari Nanti Putri Sari Nanti Putri Sari Nanti mengapa
wajib yo. Lumiting asmara. Wah, lumiting asmara. Nggih. Sing mbengi ra ono. Oh, ngaten. Mboten dalu mboten wonten. Ora ono. Nggih, sakniki wonten. Beda penyanyi yo. Oh, ngaten. Wah, nggih to, Pak. Nggih, monggo. Monggo, Cok. Nggih. Lumiting asmara. Nggih. LA. LA no, Pak? Lumiting asmara. Lumiting asmara. Ora ngono Bima. Yo. Badhe duet napa mboten, Pak? Angger jenengan. Oh, kali kula. Ngaten. Sisa aliran. Wah lah, aku sak aliran karo Pak lho, ora do macem-macem lho. Monggo-monggo. Sak aliran wis sing gawe di kula niku. Oh nggih. Jama-jama dadi riyen. Oh nggih. Sing pundi, Pak? Sing Mbak Amel niku. nggih, sing wetan dhewe. Oh. Niki berarti. Oh niku turun kula niku. Oh, ngaten. Sing niku lho Mas, Mbak Amel pawange lho. Nggih. Oh manut gurune. Mas Yakub. Elok tenan. Nggih. LA. Lajeng mawon, Cok. LA, Bos. Monggo dados. Sa
Niku LA Mas ngendi? LA Pak. Urung ngiting asmara. Nggih, nek Aci napa Pak? Aku cinta Indira. Aku cinta sinten Pak? Indira. Kuwi aji. Piyayine sing pundi Pak? Ora teko. Mboten. Piyayine sing pundi? Wonten Hah? ingkang asmanipun Mbak Indira kepareng minggah pepanggungan sumangga. Sing kulon kali ora teko wonge. 3, 2, 1. Panji Anom. Mengke Pak. Mengke. Tak boleh Pak. Anu, Ono aji iki mau soalé. gara-gara aja ya. Kose. Hai Pak Amel. Nggih. Nggih, anu Pak. Ya. Yo. Yo. Panji Anom. Iki ora pinggir jurang, nang jigur jurang nek iki. Soy. Hey. Aceh muda sembuh. Yo. Oke kanan kiri mripate milang milih esome jiwa gawe sendome busana nina sutra mawanca warna ulangan beksa oke mandir Yo. Ya. Yo. Sopo ta iki ra ketok sapa kene. Ora ketok. Aceh. Aceh. Aceh muda sembuh. Aceh, habis ini. Yo. Yo, Aceh. Yo. Yo. Ya. Aceh. Yo. Oh ya, tak omongke sik.
Tinggalan gampang ini. Aceh, Aceh, Aceh mania. Dikaspol danga, dikaspol danga, danga. Aceh yo, danga yo, yo. Aceh danga, dikaspol danga, danga. Yo, yo. Masih Aceh di sana apa yang terjadi? Lihat pasukan konsentrasi penuh. Oh, Ya. Oh ya. 1 poin. Hei. Mas Ilham 1-0. Apa? Oh, rapi nak ono Pak Gandeng sini aku. Ngapunten, Pak. Mboten napa-napa nggih, Pak. Yuk, yuk. Oke, mohon perhatian Bapak Ibu bagi yang mempunyai kendaraan Honda Brio putih dengan plat nomor AB1899KM. Kami mohon untuk memindahkan kendaraannya. Sekali lagi bagi Bapak Ibu yang mempunyai kendaraan Brio putih dengan plat nomor AB1899KM, kami mohon untuk memindahkan. Matur nuwun, sikat Mas Beta. Harap digeser. Was komandan dengan kotor, tangan mengkam suarane. Was komandan dengan kotor, tangan mengkam suarane. Gendang riang ketimbang imbang, goyang peti pepinjangan. Gendang naik Mas. Yuk, yuk, yuk. Yo, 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 yo. Oh. Yo, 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 yo. Oh. Yo. Oh, ya. Yo dibantu, Mas. Lah, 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 lah. Oh, ya.
Yo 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 yo. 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 Oh, ya. Dipunaturaken sugeng rawuh menawi permanone Katan Popoidan panjenenganipun Bapak Harto Kismoyo SEMSI minangka Bupati Kabupaten Sleman. Alhamdulillah Rabbil Alamin, di sela-sela dari kesibukan beliau Pak Harto Kismoyo SEMSI masih menyempatkan untuk bisa hadir bersama kita di tempat ini. Kami persilahkan untuk menempati tempat duduk yang telah disediakan. Matur nuwun. Lagi kami dari organisasi Seni Panjianom, tentunya seluruh rekan-rekan dan juga seluruh keluarga besar dari Panjianom mengucapkan selamat datang, matur nuwun Pak Harto Kismoyo SEMSI, Pak Bupati Kabupaten Sleman. Beserta Ibu, terima kasih sekali. Disilahkan untuk duduk terlebih dahulu. Oke, monggo Mas Beta, ditarik-tarik dulu Mas Beta. Yuk.
Yo. Satu kinurmatan, totora kiting pagelaran kasih keksa watawis. Aturaken sugeng rawuh tunatur panune kang tanpa pepindhan Bapak Harto Kismoyo SEMSI minangka Bupati Kabupaten Sleman, istimewa di sela-sela kesibukan beliau. Alhamdulillah malam ini hadir membersamai kita di sini. Boleh minta tepuk tangan yang meriah buat Pak Bupati, Pak Harto, matur nuwun sanget. Ugi kepareng nyuwun gungan, kepareng Hamed Daring Sabdo, kasuwun Bapak Harto Kismoyo SEMSI, kepareng tumuju wonten ing pepanggungan sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam sejahtera untuk kita semuanya. Salam berkah dalam, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu. Yang saya hormati Ketua DPRD Kabupaten Sleman, Mas Gustaf Ganda, kali bisa hadir. Yang saya hormati rekan-rekan dari perangkat daerah Kabupaten Sleman, dari Dinas Kebudayaan, yang mewakili Kepala Dinas, kemudian rekan-rekan dari Panewon Gedian, Pak Penewulan, saking Pak Ramil, Pak Kapolsek lan Soyo Rencang saking TNI Polri. Yang saya hormati sederek kula Lurah Desa Sidokarto lan sedaya perangkat pun wonten ing Kalurahan Sidokarto, ingkang kula hormati Pak Dukuh pundi Nogosari nggih. Nggih, Bu Dukuh nggih ngapunten nggih. Lan sedaya perangkatipun dusun lan ingkang sakniki mewakili almarhum Pak Kos nggih, Mas Nanang nggih. Lan sederek kula saking Paguyuban Panji Anom ingkang dalu menika ulang tahun ingkang kaping 7 nggih. Lan sedaya warga khususipun wonten ing Nogosari Sidokarto Ngodian lan sak kewotenipun ingkang dalu menika saged hadir pun agenda ulang tahun Panji Anom ingkang kaping 7.
Monggo kirang utami kita tansah nderek. Monggo kita dherekaken ngaturaken rasa syukur. Alhamdulillahirabbil alamin wonten ngarsanipun Allah Taala. Awit sedaya saking izinipun wonten ini agenda dalu menawa saged insyaallah sakmangke berjalan lancar kanthi sae agenda ulang tahun ingkang kaping 7 menika. Nggih, lan mugi berkah kagem kita sedaya. Berkah sederekan, umur panjang, sehat manfaat. Amin. Ingkang semindah kula atas nama pemerintah Kabupaten Sleman lan pribadi nderek bingah awit terbentuknya paguyuban seni jadilan Panji Anom wonten ing Dusun Nogosari menika. Awit menika salah satu nipun napa nglestarekaken seni jadilan. Awit seni jadilan menika pilaripun leluhur kita sedaya. Nggih. Sejak kula alit jadilan menika sampun wonten. Nek kula mben kula alit sing terkenal niku saking Klaji. Nah, alhamdulillah sakniki wonten Nogosari wonten paguyuban jadilan. Ingkang dalu menika genep 7 tahun. Nanti menika mugi kita sedaya tansah memuji mugi Panji Anom kalian Gusti Allah pun kampilaken tetep makempal nggih nglestarekaken seni jadilan menika pun kampilaken sehingga samangke tansaya kenceng anggenipun dijekaken seni jadilan menika. Dan pemerintah Kabupaten Sleman melalui Dinas Kebudayaan insyaallah monggo sesarengan kita lestanaken seni jadilan menika. Alhamdulillah nggih wonten ing APBD 2026 menika Bupati kalian persetujuan Mas Ganda DPRD Kabupaten Sleman sampun nganggaraken nggih kagem seni menika mulai tahun pertama nek sakderengipun dereng wonten APBD Sleman nganggaraken kagem kegiatan kesenian. Kita nyediaken dana 2 miliar kagem nggih 23 paguyuban seni termasuk jadilan menika ingkang wonten Sleman namanipun PKJS. Ingkang pun sepuhi Pak Naryo, Kang Naryo nggih. Insyaallah samangke dari angka menika pun bagi-bagi kagem 23 paguyuban. Nah, insyaallah samangke mugi-mugi kanthi mulai tahun menika, anggaran tahun menika perhatian pemerintah Kabupaten Sleman kagem ngiyataken nglestarekaken seni budaya khususipun jadilan sakmangke saged sesarengan kalian masyarakat sehingga lestandanipun seni jadilan saged kita jagi. Nggih, makatane kang saged kula aturaken nyuwun pangapunten ingkang kathah menawi mangke kula mboten saged ngantos rampung anggenipun napa nggih pasugatan wonten ing dalem menika mugi-mugi mangke sedaya lancar lan mlampah kanthi sae. Makatan ingkang saged kula ngaturaken monggo kita tansah sesarengan nguri-uri budaya khususipun jadilan wonten Kabupaten Sleman. Makatan ingkang saged kula aturaken kathah kiring ngapun nyuwun pangapunten kathah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haripun rawuh daripun pangantika saking panjenenganipun Bapak Harto Kismoyo SE MSI minangka Bupati Kabupaten Sleman. Suwun wonten ing kalih menika hang luari adar niki tata rakiting tata cara kupat luar kasuwun Bapak Harto Kismoyo SE MSI minangka Bupati Kabupaten Sleman kalian Mas Aldian Rifa minangka Ketua Organisasi Seni Panji Anom. Kehormatan Kang Saranco. Boleh minta tepuk tangan yang paling meriah. Matur nuwun, matur nuwun.
sedya sampun wonten kaliyan menika tumuli kalajengaken. Semoga Mas Mita. Yuk, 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 yuk. Panjana. Ucapan Mas, ucapan. Nggih, ngaturaken Nogosari mana suaranya? Buset. Elok. Yang saya hormati, yang terhormat Bapak Bupati Kabupaten Sleman, Pak. Izin Pak, saya Inggar. Terima kasih sudah mengundang saya. Sampai tadi minta izin toh. Nah, kalau Pak Harto jawabnya tidak diizinkan, itu baru harap ini Mas. Oh jeblo tak wangsul ke Kulon Progo. Jeh, ini boleh Pak, maaf saya di atas Pak ya. Kalau dirasa kurang sopan mohon maaf. Piye Mas Inggar gimana? Dari Madiun tadi jam berapa Mas Inggar? Gue, Aduh, Madiun ora gue Mas. ya jadi saya Mas aku sopan. Oh iya, aku tidak sopan. Minum dulu boleh, minum dulu. Pripun kanca-kanca panjenengan gayeng mboten? Gayeng. Gayeng nggih? Oke. Gayang mbok muni gayang to, Bu? Muni gayang to. Gayang mboten, Bu? Oh, gayang macan kudu dipeksa. Oh, bar niki ditanggap nggih. Nggih, semoga yang datang pada malam hari ini yang masih punya hutang, hutangnya lunas. Oh, nek bab utang iki. Seru dhewe ngono, Mas. Ya, semoga sehat selalu. Monggo dilanjut Mas. Yang berpunya istri. Enggak, Mas Inggar mau nyanyi. Oh iya. Bapak mungkin wonten pamundutan, Bapak apa panyuwunan lagu boleh yang di remeni menapa dari Bapak pejabat. Monggo ada. Ini Bapak pejabat ini kan tenda kehormatan nih. Oh. Beliau juga pejabat beliau yang pojok Iya. itu. Nggih. Mohon izin, terima kasih Nggih, Pak Ketua. Semoga menjadi ketua selamanya. Nggih, monggo kalajengaken. Mas Inggar. Mas Inggar monggo sini dulu Mas Inggar. Oh, nggih pripun Mas Kendi? Menika Pak Bupati, menika Pak Nggih. Harto Kusmoyo SEMSI. Nggih. Menika alhamdulillah dapat membersamai kita pada kesempatan malam Sebuah hari ini. kehormatan untuk kami. Nggih,
Jan. Jan. Istimewa banget yo Mas, yo seneng banget. Pagelaran Jadilan. Pagelaran Jadilan Pak Harto kersa rawuh. Oh, tadi dengar-dengar habis ini kita dapat bantuan dana. Sudah ya Mas ya. Lagi. Sudah, lagi. Lagi no. Lagi. Wah, matur nuwun sanget. Nggih. Nggih, menika ugi wonten Bapak Gustan Ganda Sarjana Teknik. Selamat malam, Bapak. Beliau adalah Ketua DPRD Kabupaten Kabupaten Sleman. Nggih. Ibu Ya Mas Kindi pripun? nggih, menika wau Pak Newu girawuh Pak Luar biasa. Harso Warsono Jan menika malam Pak hari Newu. ini, Jen. Ugi wonten Pak Deki Nugroho SE. Iki piye le maca Mas? MEC MEC DEV. DEV. Iya, Pak Deki betul. menika dari Kepala Bidang Adat Tradisi Lembaga Budaya dan Seni Kundo Kabudayaan Kabupaten Sleman. Matur nuwun. Jis, terima kasih banyak Bapak, semoga sehat selalu. Kesehatan dan kebahagiaan senantiasa membersamai panjenengan semua. Laras kaleresan ingkang tasih kepareng lenggah wonten Pak Nanang Heri Trianto Sarjana Teknik, Direktur Omah Perjuangan. Matur Bapak, nuwun. salam kenal. Pak Nanang ngapunten nek adi kula niki nek anu Mas Nanang aja rasa pantenan weruh Pak Nanang. Mang sengeni mawon Pak niki Pak. Nggih. Monggo-monggo dipun lajengaken Mas Abi, Mas Vita, sumangga. Mas Kindi aku pawang, jadi aku enggak. Ngono, ngono. Malam ini Pak Bang ya? Pawang dong, Pak. Di DM di WA kok ora
dipenake Mas enggak? Penak ra penak ki. Tetep dipenake. Tarik. 3, 2, 1. Panji. Ayo. Aku bertugas dulu Mas Kindi. Oke Mas Ingkar. Dikasih jalan. Sawati di gawe
Tas wis tegal Bapak malih.